Ayo mulih le. Ya iki kandhane ya aja mulih kok. Oh sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantangan. Wah ning dalan padu nih. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Ora dakal bali. Lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter kadeten. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi oh lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep piye wong nyatane adi kongkon karo bapak kok lah iya sing maju ki ora Ndara Baladewa sapa aku tak takon Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awake dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin Tru, ora usah wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Kang? Wis ora apa-apa, santai wae. Mati kok santai. Lah utama matimu kecemplung swarga. Wah, Petruk Widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel Widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis.
Iki piye to le omong ki wong deg-deg ora. Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndarantasena, Ndarakarkasa, Ndarantarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe nembe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep-tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Ora kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe aku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Takoni rasa kuwatir. Bekti kula nggih Den, ya tak tampa truk. Pangestuku Tampanono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Mandura ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Sri Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjelut ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Terus piye iki? Jek omong-omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur waktune terus. Iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sawana pepundhen Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati
Ndorowati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinu Ndorowati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti Pustaka Jamus Lima Sada niku ming dipendhem kalih Sinu Ndorowati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Silur Mandura nesu. Iblis lanat anu mani jajalan sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinon Mandura ora. Nek Sinon Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglarake Petruk. Rada penake weteng Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya. 20 untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Mikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe durung ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Sik, Truk tak nampani spret. Iya. Bagong ora senengane kok ya. Wis lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles dulu ya, nggih. Atos-atos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambene ra. Ayo Truk, semangat 45 Truk. Galuh kae gendekane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sandiwane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu Truk. Diwaneni
Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe. Ya, ngono ya, Kak. Gatotkaca, iya Petruk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Panjen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Petruk. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kekian gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petruk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa, kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk. Mak teradap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Lha niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula lajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha kok wong tuwa iki. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petruk tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Sampeyan cilik tak icik-icik. Sampeyan niku mbiyen jaman dijediet teng Kawacandra Dimuka. Sapa sing ngetutke kula? Ora ana sing wani kejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata saniki sampeyan mentala ngendika kaya ngoten. Godhek mang pateni. Mang botol sirah kula. Ndasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase terus ya. Kula niku lara ati tenan karo sampean. Lara ati kula. Ngomong pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Nek nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandhu. Mesti Prabu Pandhu dangu kalih kula. Petruk. Lho iki Petruk wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya. Sing mateni sapa Petruk? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak pethoke yakin ngonten niku kahanane. Sukses ta. Edane parungake saka kono kaya ketoprak, ketoprak jenggulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ya iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Edian Ndara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandhu, Petruk kok wis mati. Nggih, batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep Gak sikut lho Kang kowe. Kang
Anggepe ora. Jantem aja kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndara Antasena karo Ndara Garukaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki piye maksud didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasah truk. Weh, nyambut siji nang gawe iso kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati utama. Ah, telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Terus. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Udan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki terus. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Ha sing nemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen winang bebarang. Karung teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Truk kowe nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Hati-hati lho, Kang. Udus. Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih? Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ini ya Le. Piye? Sabar to. Maksudku aku ngaso kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Enggak goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Enggak aku ngapusi. Engko mati nista lho, Truk. Ini tak kepruk wati ndas musik ini. Ora ngono iki to. Omong nek ora ana. Oh iya, ono ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Kowe mangkel kok goblok banget kowe.
Petruk ora ana. Kowe mau genengan karo sapa? Kae aku ora genengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibontor sikile, ha nek cangkeme isih bengok-bengok yo tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, opo? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan kowe. Ki Lurah Bagong sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur melosok awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus sing tawadani apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora san dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku netok kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngapur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Bakul ula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dening bakul kaya iki. Wes.
Iki ngopo? Ilang ya, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mblesek ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ngono hak pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar ning sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ayo ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Iya, apa? Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nang gabadilan ngono kok udu. Asih ndi to kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto. Tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Woi. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku Patih kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Untule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Hei. Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Lek golek sandal yo nendi. Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula mlumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku
Aku ora gelem tok cekel. Kowe bangga lak bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Bubar mawut sarang tunjang rebut ducung Prabgota mundur merangkang nggih Petra kantong bolong kowe saya ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa Petra ora minggat gretel negara dadi apa marane wes Melayu, modar tenan. Sinul Mandura sajake duka tenan karo aku. Petra kantong bolong. Ora minggat sukarepe Nata Mantura Prabu Baladewa gretel nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mau nek muni nesune muni ngasta nenggala jan. Iya iki. Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Aduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ora kelingane
kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Bola dewa nesu panuh maning jajanan sukertaning bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jruk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Diselip bola dewa nesu. Diselip Prabu Baradara mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat terus. Mulai yo, Lek. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladara gawa nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? Rolas cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbak Yu. Oh iya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa? Sakarepmu. Bendho ya, Tru. Iya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Iya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena utawa ora piye. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta Jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-sumungah ayo. Iki Petro kantong bolong, iki bendhaku leganing atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tanrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki nenggala. Wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Panongane jalan. Wah, ora minggat gretel nenggala. Mantap mati jeneng aku. Ayo, kamu.